Meh macet ngeten-ngeten mah. Kayak apa mah? Kayak metu apa mah? Sirah. Masuk. Sirah. Sirah kebungkus lah. Sirah bening, putih bening berarti sirah kebungkus. Bungkus sih piye mah? Di batak ae po piye? Bungkus sih mah. Sambutan mah. Yo, bungkus. Dan nanas dan momon. Momon lo kan batek. Piye mon anakmu? Tapi tadi nutrisine mumun ki Mas. Bene. Ben mumun nutrisine mumun. Enggak, senangi rungi ki lho, serabut sing metu piro. Ya wis nek ana irunge tok ae.